Dadi iki. Wes, mimpa iki. Mimpa layom gambreng. Wes, loro suwit. Nah, kowe jogo. Wes kali tak jogo. Siji, loro. 18, 19, col. Wes urung, tak goleki. Mas, namamu apa? Iwak tongkol. Dan mamaku masuk apa? Enggak. Masuk. Bapakmu ganti. Bapak kuante sibuk. Alah, ta. Ini apa ta? Ibu. Korang. Woi. Tanganku kok kalau teman kamu. Tangan apa sih kamu? Tangan toh, lah iki lho. Ngapa kowe tak loro nang kene iki? Gak apa-apa. Ndelik ngandi arek-arek iki. Ola kae Pipo, Darel, Riko, takok cah kaya lah. Kowe ngerti arek-arek delikan? Arek-arek sapa to? Mungkin arek-arek kok. Rombongane Marcel Yuda lho. Mbah, enggak musuhi elek-elek. Kok kayak Yuda? Yud. Sebentar, bentar. Hei, Yuda. Wah, kocok malah celuk-celuk. Emang apa untuk celak-celuk iki? Wong aku jek deli ana. Rina, nuk kene. Weh, aku ki mubeng-mubeng iki cah-cah wedogana iki ngandi ya? Cah-cah jek do ndelik. Delik apa? Ya delikan. Sel aku ngene iki cah-cah. Wes, tungguhane sik. Kesel apa? Yo kesel jembritan dong. Nanti kan jaga ini, sing jaga iki. Kok sepi man sok. Lah kae sing jaga. Lah iya iki. Parani ayo. Wes ayo. Biasa to, nongkrong. Wes wis bubaran lek jumbritan. Aku wetak banget sik ya. Aku yo luwe. Nampakku mangan iwak. Wes yo balik. Wes ayo balik. Aku yo luwe. Bukan anak latihan bel-belan toh. Kowe kok dulu ora. Latihan ora. Latihan lah. Wes, engko berarti mangkate bareng yuk. Yuk. Wes, ayo balik. Siap-siap. Ayo.